dalemipun Mas Ngadina sapa karane kae? Mas Ngadina wonten ing kono kuwi kukun apa Gemantara kuwi? Oh Ndenok Tugina Ndenok Wagina apa Tugina Pak? Nggih Mas Wagina bakule buah nggih. Siang karawitan dalu langen beksan tanggalipun 13 dene tanggal setunggal mangke wonten dalemipun Mas Pelo Mas Sarman Pelo bakule pring wonten ing ngendi kae nyokeran wong ngendi kae oh Majorejo cokeran ning mengke nek mriko do anu nggawa masker kabeh. Ya salah siji ndang mriki gendenge apa aja suwe-suwe tamune akeh nek nuruti Mas Witono teko sesuk betah. Wis kenek 250 sik. Ora apa-apa rokok rong slop. Adik-adik KKN inilah namanya mundukan Sragen. Hiburan beksan tayub. Ji, semonggo Mas. Gendenge napa Bu? Pundutanipun eling-eling. Nggih. Pun senggala. Ngudang anak. Minggah malih nonton tayub. Oh, anake gak digudang. Pun digudang kiyambak. Eling-eling senggala nonton tayub. Nonton tayub. Lah dheke sapa Bu? Sapa Mas? Warni CS. Ji Mas. Satata Perkadang warga Geng Wisnu Laras. Eling-eling senggala nonton tayub. Ngerti piye udah Wagina lho. Piye to Bu? Apa doleh no? Yo kudu ngomong, terakhir kudu kon ngomong. Moh. Aku pilih garingan. Resgones. Wah. Tom-tomen porang. Ayo ngene Mas Sutik ora pengen belas. Ayo loh. Monggo Mas Sutar, Mas Yono. Satata pun pratetesaken. Inilah budaya Jawa. Budayane wong desa. Langen beksan tayub. Suara kok elok ya ngono. Suarane sapa? Bu Warni. Bang Prawira. Pokoke diwet-wet. Diwet-wet ya Bu suarane. Pokoke nek kukut jagat aja nganti entek. Upama kukut jagat suarane iso digawa nggo gendhengi Mbah Darmo karo aku. Memayu ayo neng praja. Sing kasledekan nyaur jengkingan sapa Mas Ri. Ndelalah hadepane kaya cocok karo angen-angene. Jangkep por kadang pun kibar eling-eling Tereta senggala pasteng sela gone jangkep Delis pasteng sela
maju lampahira beksa tata-tata mangke pun lajeng sengkala Sengkala para kadang putra baling ulon apa setyane kalakon tinola balima jambu jeruk pakel dek kena melu ra pareng rewel sing lara jaman srama pilih jambu apa jeruk to pilih pupu po andinge Aduh, Bu Warli sayang. Aduh, Bu Warli sayang. Yo Tri, ladeni Tri. Pupus gedange raja Bu, dasar bagus raneka-neka tata-tata Dewi Wisnu nonton tayub larake disamperake mae cerak orang ngampirke nonton tayub perkadang ya iyo oh la jangkau remah jenggot saupama ya iyo nonton tayub panci suramaton goyo Prasutresna padha ngepeng karo gende jejegetan jejegetan sinenggana tira
Dik Dali. Ukura Dali. marang Tata-tata Dik Dali. Jogjate Jadi Jadi goyang-goyang kabeh-kabeh Digoyang goyang Goyang eping-ping nyanding goyang digoyang goyang Goyang singgang pengen nyenggang wis laras digoyang Goyang musur kabeh kelangan nyoto sayangi beksan tayub Tayub dalu niki niki tata-tata walik liru sasana Masri dereng marem menawi dereng medal ninggal katresnan Enggak kan tresnan yo Dik Dali ninggal katresnan para kadang Wilujeng miarsaken para kadang ingkang sami pareng monitor lumantar hadi 3 putra live streaming Bose Rokim Bose Penggilingan Batu karya mulyani wonten ing Geneng Tanon wilujeng miarsaken wilujeng midhangetaken monggo Pak Witono nangis sakroning atiku nalika sliramu lagune bose wis metu tes kaya lastri double tri Susuk sik susuk. tau ngono asik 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 ya Ulem sisan sok kapan bener. Aja lali apa melingku. Oke mana mas janji aku kang satya santuh kata-katani nganti saelingmu. anak buah Mas Yono remuk kabeh Makasih Pak RT.